Cerita cekak Tumbal Getih. Désa Pandansari iku dikenal wingit amarga ana alas gong liwang-liwung sing dianggep kramat. Wong-wong percaya ana makhluk gaib sing njaga alas kuwi kanthi njaluk tumbal getih saka sapa wae sing nekat mlebu wancining bengi. Nanging Raji, bocah nom desa sing ora percaya cerita-cerita kuwi, malah kepingin mbuktekke dhewe. Sawijining sore, Raji lagi rembugan karo koncone, Wira. Kowe yakin ora ana makhluk gaib sing njaluk tumbal? Aku arep mlebu alas bengi iki kanggo buktekke yen cerita iku mung ngomong kosong. Wira, nek aku ora wani, aku wedi yen kowe kepengin buktekke aku ora melu. Aku ora bakal mlebu dhewean. Yen kedaden apa-apa, aku bakal cepet-cepet bali. Raji mlebu nggawa obor. Alas peteng banget, swara gorong glodok sing teka. Mendadak ana swara kaya wong nangis. Raji mandhek lan jerit, nanging swara ora kawetu swarane. Raji, sapa kuwi? Aja nganti aku tumbal kowe. Saka petengan metu wujud putih kanggo kain kafan, mripate abang, lorot kaya geni. Demit, kowe mlebu alasku tanpa izin. Kowe kudu dadi tumbal getih. Raji keweden nanging wani ngadepi. Aku ora wedi kowe, bakal tak adepi. Wujud mau maju nyedak, ngetokke swara ngerit kain sing medeni. Raji mlayu goleki dalan metu, nanging suwe-suwe krasa abot lan lemes. Getih saka tatu sing sikile mulai saya suwe saya banter. Nalika Raji meh ra kuat maneh, koncone Wira karo warga desa teka nggawa mantra lan lilin. Wira ngetokke mantra, Gusti paringi pangayoman ngusir makhluk jahat saka alas iki. Wujud putih kuwi mundur alon-alon lan sirna. Raji bisa ngadeg maneh, mesem alon-alon. Raji syukur kang ngarsane Gusti Kang Maha Kausa isa slamet saka tumbal getih alas iki. Saka dina kuwi Raji luwih ngati-ngati lan ora sembrono maneh mlebu alas dhewean. Warga desa uga luwih waspada lan tansah ngajeni aturan supaya ora ana sing dadi tumbal getih.